Oh yeah. Yuk. Yo pancho prometió, esa mi paso que tan sakecho. Jadilah kita sebuto ya jadilah kita semuanya wiji. Yo pancho prometió, esa mi paso que tan sakecho. Jadilah kita sebuto ya jadilah kita semuanya wiji.
Hey,
Ayo, ayo. Sampai sini. Pak Marji, Nggih. anyar iki mau. Apa iki mau? Harapannya anyar. Ya nek kaya awake dhewe kan ora mesti dijak Iya, latihan. Mergane ra dijak spell kok ya. Dadi ming manut wae melu. Ya. Oh. Yo, iki. Apa, Cok? Sing penting iso mandek, mane ra iso mandek kok. Nah, sing penting enek rame. Sing penting ana reme. Apa ki, Nak? Ora. Nggih, saya para rawuh para sedherek kang putri menika Bapak Putri sampun sami dadi pramila dumateng para pamirsa Karsta Putri, mbok pilih badhe ngersakaken lelagon nggih. Monggo saged sambetan kalian kanca-kanca kuda hasta budaya. Nggih. Menawi enten ingkang ajeng nyuwun utawi mundhut lagu, monggo Pak Bu. Nek ya nek iso mundhut. Anak iki mbuh iki. Sik diarep-arep ki kuwi ya Pak karangan. Hah? Heeh. Niki mau lali janjine Des mboten Bu? Heeh. Abang to ya? Nah, wis siap pokoke. Biasane bar dinyanyekke engko Mas. Heeh. Heeh, nggih. Iki enek request, Duk. Napa Pak Mas? Tombo kangen Tombo kangen nggih. Saking kalian katresnan sejati. Katresnan sejati. Nggih. Saking sinten iku? Saking Wisnu, Wisnu sapa? Wes mbuh. Cek tak tilingane. Oh, Segara Madu. Iki Mas Wisnu nganu apa ya? Apa? Mas Wisnuku. Terus enek Segara Madu. Heeh. Segara hone. Terus enek gundul-gundul pacul. Tenan kuwi? Iya. Lebah. Terus Wah ya, heeh. Bener. yes, pokoknya nggih mangke dipun pinangkani setunggal pokok setunggal. Ya, kanca paringi apa sih? Iki Terus mau Ibu Esek Pak Marji. Wis Dan dintenteni. lali olah iya. Wis dintenteni ya lho, wis Weh. ngacung-ngacungi. Kuncung nih sih dicungcungi meno. Mas Kuncung toh? Dene lali janjine Ah, sik Mas kae. Doni. Heeh. Wis janji engko ndak lali maran. 104 lagu ngono iki. Mriki Bu. Iya. Asik. Kuda hasta budaya. Parani. Jenengan mriki napa kula sing mriku? Aku. Dina minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak ning taman mangu. Iya, oh ya. Kanthi lingsir srengeng aku nunggu kowe. Ayo. Yen tak telepon malah pateni. Iya, oh ya. Aku manggelar yen tak pipimu pasti tak Ciwel. lali janjine kandhane alasane hati
biasanya kamu kok karo lintang asmara delok wae. Heeh. Iki wis nyerak-nyerak, Pak. Oh. Mau wis dirogo-rogoke. Oh, oke, Sak ditantang, lembar mata ditantang. lagu. Oke. Umume iki wong nyawer ki sak lagu sak lembar. Ah, ya toh? iya kok. Iki Masa- ngenyang iki. Ati cuil-cuil. Janjane kowe ning endi? Lagatmu. Gelagaku malah nyanyi. Atiku sujud karo barada liya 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 kowe nggawa apa? Iya, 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 oh, asik-asik. Dina minggu sing tak tunggu wengi ngajak ning tamanku hati siling singit srangenge aku nunggu Wes toh? Bro. Ya urung kok. Isih siji meneh ya. Kok tak dudukane karo ibuke mau. Nah, Wong Budi. kok senengane dongen. Janjane kowe ning Wis rampung nek iki. Lupa janjinya sudah dikasih. Ya ora sida lali ya. Sudah situ lali. Napa lintangan? Apa? Lintang asmara. Oh, nggih. Heeh. Lintang asmara. Tetep Dek ditagih. Doni, Om Doni, Mas Doni. Lintang astronot. Nggih. Ya, abang-abang pertama, Nduk, iki. Sabar to, Sob. Kancane iki rong siap iki nyalini. Ora kamu ki mung grobobo Bijal. siap-siap ngono. Bijal to? Heeh. Ben kancane iki gek ndang sakset-sakset ngono. Sat. Wis tuku mie ayam rong. Nah, iki nanti. Berapa Mas Kli? Oh, siap. Jos. Pun bubuk dereng? Rung bubuk. Wis bubuk rung. Sudah? Ya. Masih. Data. Bro. Audio. Mas Danang iki lho.
Mokiling mati sing ati setiaku iso aduweni marang satya sulami ora-ora Iya, KHB. Mbak di maju sini loh. Ayo Lekso. Asto Toyo Jangan audio sound. Oh iya. siang panorati eling mati sing ati setiaku iso aduweni marang satya sulami Mriki Pak Gatot. banyu segara rasaku ra bakal seno
ngono kok turu. Sampun pinangkani Lintang Asmoro. Pripun Mas Tangsat? Oh, nggih. Oh ya, dilang-langi sik Mas. Heeh, monggo Mas Kuncung. 3, 2, 1. Kuda. Kok ora nesu to, Pak? Yuk. Ya. Halo. Oh ya. Dindin, Ren. Ayo yuk. Ayo rel. Pagi-pagi mandi di laut, pagi-pagi mandi di laut, lihat orang berlari-lari, lihat orang berlari-lari. Iya. Aduh. Oh ya. Dadah. Oh ya. Kecil-kecil ini lagunya lagu lama ya Tuhan dari Jakarta. Saya bernyanyi ya Tuhan memang sengaja buat menghibur hati yang duka. Kita
Kendut. Kendut. Hei, ayo. Yuk, yuk. Kasih jalan, kasih jalan. Yuk, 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 yuk. Lure lure olane somo aja cile Simpang lima kota Semarang. Simpang lima kota Semarang. Kota Empat di kota di hari mana nanti sore yuk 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 yuk.
Oh ya. Nuwun ya tangsat. Rime pakem. Ya iyo. Oh ya. Woi. Ya iyo. Selamat selamat kondur. Ayo deh ya. Ayo. Ayo. Yo.
Sambung. Iya Mas Kucung wis Wis tak iki. Kasih setunggal Bapak Mali Pak Marji. Wis entek to. Bapak Putra ya? Langsung to Lijo. Hah? Oh iya siji. Walah, wis. Lagi ro yo. Berarti ki mau jadi tutup karo Lek Wakijo. Heeh iki mau sing salah tetep Lek Jo iki mau. Iya. Heeh to. Ora. Mergane aku wong wedok, aku ora tau salah. Amen kecen gone nang kono kae demi teben. Tinggal wae. Salahe urung turu. Aja mesake. Engko bali ndakne wadul karo mamak engko. Ora mamakne Aku nang mau kene tinggal kali. kali ngono. Ya, Mas, Kowe ngapa, Sep? apa? Bali ora, Sep? Oke. Ya wis pokoke sing sabar Lek. Nek kaya awake dhewe kok awake dhewe pomeng jenengan. Saiki ayo mangane kuwi jenengan kuwi sekarang ya urung sare. Kriki, lenggah kriki. Ora tau turu ya. Blas. Jopo. Jenengan iku mboten sare keng napa to? Mbok mikirke opo? Nek mboten saged sare napa kula sik nyesare jenengan? Ora napa mboten? Ya. Tak gaweke kopi, kopine tak nai. Nah, iki tetep iso nikmat tenan. Ingat, KHP. Kudo. Aso budaya. Bapak Boy. Bapak Boy. Drummer rocker nih. Lili, Mas Lili. senyum banget. Ada Doni. Thank you.
Ayo Mas, ayo. Jatuh kembangi ipenku urung tresno ipengete sliramu bekas marangku lir segara madu ora kali mamati kanggo saya titik rasa tresno nanti ramuan citra kayu yon kasmara segara madu kayu yon kasmara segara madu yuk lira-lire ganti gawe tasih setunggal bapak malih ngono langkung gayang langkung seru oh ya Selamat rahayu sing tanggap, rahayu sing ditangkap. Mundur. Boleh kiri. Hah? Tak. Pak Pur, Pak